Anggonmu menani olah Bilaraga bebasan yen ndak sawang kowe wis padha wasis. Kakang, nganti aku bisa oleh Bilaraga, mergo kabeh kuwi ya saka sampean saben dinane iki sampean gladi karo aku, dadine aku bisa, Kakang. Nang ngene yo. Piye? Candrasari Candrawati. Kok nganti saben dina isine aku mung tansah gladi kowe sakarone. Benane ora ketangkepe wae aku duweni pamrih tak kandhani. Duweni pamrih? Pamrih apa to, Kakang? Ora ngerti to? Yen to pamrih apik iki ya ora apa-apa. Ning yen tolong aku ya moh. Lho nek pamrihku iki tetep apik kanggone kowe sakarone. Apik? Dibrakake wae pamrih apa kuwi, Kakang? Apa sekirane mengkone mbok menawa aku bloko? Apa kowe ora padha nesu? Lho ngapa aku nesu, Kakang? Kowe becik sampeyan iki bloko karo aku, apa pamrihe? Iki jane weruh apa pancen etok-etok ora weruh? Lho aku ki pancen ora weruh lho, Kakang. Kowe ngerti apa pancen etok-etok ora ngerti? Ngono kuwi apa ora malah sampean sing gawe bingung lho, Kakang? Tak kandhani. Heeh. Nanti aku gelem gladi kowe pamrihku mung aku kepengin duweni bojo lawan kowe sakarone. Hah? Pengen duweni bojo aku? Wae. Bojo piye to, Kakang? Halo, Kakang. apa? Blokome kayu ora ngerti, Kakang. Lah kok demek aku. Sampai ayo jewaras to. Wis genah nek aku jewares kata Apa karo. sampean iki lali? Ora. Nek sampean lali ki ndak eleke. Wah, aku ora lali. Lah wis bapak guru Resi Walang Susah, yen to antarane murid ana ing padepokan Jago kuwi ra entuk sambung katresnan apa meneh bojoan, Kakang. Wis to apa kang dadi dawuhe Bapak Guru Walang Sungsang. Ora usah kok paelu. Mongko Bapak Walang Sungsang kae ya jejere menungso. Lho sapa wong sing betah, sapa wong sing kuat ngampah saben dina ing padepokan Mejagung ki sine mung kowe lan aku. Saben-saben aku nyawang lawan pasuryanmu sakarone. Rumangsa ndadekke rasa tresnanku lawan kowe sakarone Candrawati. Gelem sakarone ngladeni aku. Apa Guru Walang Sungsang ra bakal ngerti tak. Ya kok pinter wae. Sing siji ning sisih pinggir kidul, sing siji ning lor. Aku ngerti. Sampeyan bingung. Lah nek awak ngerti jomplang banget. Sopo manis? Mlaku yo mlaku.
Laku tek pamer bokong. Lho ben bokong-bokong. Kaya sira Nek ora ngoyok ora uman pokoke. Lah iki ora gelem. Paling penak iki nek wong ngoyok tak kandhani. Wis ora gelem tak oyoke nek. Ales Fiona Galso didemak kok ora oleh. Ya aja. Mangkel. Sondrawati Candrasari. Kang Jawarana. Kowe iki mbok yo raketan sithik aku welasana. Gelemo kowe sak karone ngladeni karo aku. Yen tak welas karo sampean terus welas karo aku sapa, Kakang? Ora. Makane kepala saya ora sampean. Aku iki mbok kok ora karepku dhewe iki. Kenapa sapa? Anganku kudu ngremet ae tak Gimana kandhani. ngendi? Tangan ngono kuwi njaluk di. Lho. Ngono apa? Niki jenenge tangan sing apik tak kandhani. Lah kok iso apik? Lah ora apik piye anggere ngerti barang apik iki mesti kudu ngremet ae kok. Alah wong kemelak kowe iki anjene kok kaya prawan semengi ta iki. Lah iki perawan kok. Awan apane kok. Lho, Dik. Lah kaya namen.
Wis gelem ora? Kalau balik dikandani mau wong lanang ra ndek depisen ya sampean kuwi. Sing ora depisen iki kowe. Lah bisa sampean kandani aku? Salah ya aku seneng. Kowe nek ora gelem. Bener nek sampean kedan. Sawaras sampean kuwi. Edan ana kancane. Apa? Lah kowe kira yo edan padha ae. Edan nek malah ajak-ajak kuwi lho. Lah nek ora edan. Lah aku iso waras kok. Waras apane kowe nek ora edan gedhe tuwa rek dolo rengan iki. Golek SPP ning Ora. Iki gelem ora? Sampeyan gopo. Bocah kok ngono. Pripun? Ya kenan kowe. Lho kok saged? Sing siji kaya sapi Brahma. Sing siji sremuhe. Wah. Yaene wis ngotok-ngotok caloro. Wadange wedhus opo? Seneng ya kowe? Seneng, Bapak. Meneng. Nggih. Candrawati Candrasari. Encik kula Bapak. Warono kok ngrangkul kowe. Cah loro iki arep lapo? Gladen. Ora takok kowe. Arep diapakno kowe? Cetone gladen nggih, Bapak. Meneng kakean cangkem aja kok. Arep diapakno, Nduk? Kula badhe diperkosa Bapak. Arep diapakno? Diperkosa. Lho ngono aku kok ora mbojak iki. Ah, sampeyan kok malah pengen melok sampeyan iki. Dadi warono arep mrakoso kowe kaloro. Nggih. Lah ngene iki ampu maune mbojak ora klakon. Ora klakon kowe arep diprakoso karo Warono. Wis klakon ta urung? Dereng Bapak. Upama klakon, Pripun? patang dina ora kuat jenggelek kowe. Lho kok saged? Lho, kowe musuh ngene iki, lagi sak ronde mudar. Carane aku. Lho, carane piye? Jamone kuku Bima. Mbok jamane apa? Kuku Bima. Gen-gene Rasa. alah. Kuku Bima rasa-rasa saiki gak rasa. Lah napa? Keberkan gunung. Kowe ngerti gununge ta ora? Boten. Gunung loro metutu-metutu. Dan pundi niku? Wah. Pundi Bapak nek gunung niku Bapak? Lah kowe keberkan iki bongkok. Boten napa-napa nek gunung niku. Kula malah seneng gasang kala nek gunung niku. Iki gunung ilas pabrik, Le. Pabrik napa? Susu bendera. Oh. Seger. Nek kowe kok arep kurang ajar karo Candrawati Candrasari, iki apa kowe ra ngerti? Padepokan Mejagung iki ora panggonane wong jang-jangan. Padepokan Mejagung iki ora panggonane wong pacaran. Ora panggonane wong seneng-senengan. Nanging panggonane wong angsu kaweruh nimba panggerten. Nggih kula ngertos. Neng nuwun pangapunten. Jalaran kula sampun kedelarung tresna kalih Candrawati Candrasari. Senaosa panjenengan nate paring dawuh padha-padha sespoing Padepokan Mejagung boten dipun keparengaken sih sinisian. Neng kula mboten saged mambeng lebeting manah kula kok. Pancen panggodaning donya iki maneka warna. Godha sing paling gawat iki godane wong wedok. Wong desa sawahe amba tegale amba entek didol perkara edan wong wedok ayu. Wong duwe pangkat dhuwur protol mergo kedanan wong ayu. Kandhani menapa kula lepat bilih kula. ya salah. Saiki kowe sedulure tunggal paguron wae wis kurang ajar. Upama wong liya dak malah luwih nemen katimbang kowe. Ya ta ora?
pangapunten. Warana Paring dawuh. Candrawati Candrasari. Sing kok. Ana kalodhangan kanggo kowe sekloron kanggo ngatonake dharma bektimu ana ing Kabupaten Penarukan. Jalaran Dipati Tunggul Wulung nedya mancal panguwasane Sultan Trenggono. Wis dadi campuh perang Demak lan Penarukan. Emane Penarukan kalah. Mula nganti aku mrepeki kowe bakal tak jagokno dadi senopati Penarukan mapak krejane Tumenggung Prabasemi. Saguh ta ora? Sing kula sagah, Bapak. Tenang. Nggih. Nek kowe saguh aja nganti kesuwen papakno Prabasemi. Mas sampe jenenge sing Bapak. Bobo Walang Sungsang. Bobo. Apa? Menapa mboten badhe mbebayani Kok ngono? atase Candrasari Candrawati niki jejere bocah wadon. Ngerti aku. Nek musuh tanding kalih tiyang saking Demak Bintara ing mangkinipun ngantos Candrasari Candrawati mati wonten saktengahipun palagan lajeng sinten ingkang badhe kecalan. Dadi kowe duwe rasa kuwatir. Nggih. Yen kowe kuwatir jambangi saka mburi yen Candrasari kuwalan beban tuwa. Ngaten pangestunipun. Ladang satreng dalan semune abang branang pasoryanmu. Sopo tenan iki? Aku Candrawati. Candrawati? Ana ing Penarukan. Senopati ing Penarukan. Banjur apa sediamu? Aku goleki sijine Temanggung Prabasemi. Goleki Temenggung Prabasemi. Pancen bener? Yen wis ketemu Prabasemi, Arep tak pateni. belum. Candrawati lan Candrasari. Ora teges aku meden-medeni kowe iki ora. Jeneng Prabasemi kae menungsane iki ra nyepirani. Ning tandange ngedap-ngedapi. Pasan kowe banteng ketaton. Mula kowe bocah wadon sakloron pasuryanmu ayu-ayu. Eman to kowe musuh Prabasemi. Mengko langsung nyur dadi glepung kowe. Ora usah kowe ngucap sing kaya ngono. Sing baku aku dudu kowe ngendi sing jenenge Tumenggung Prabasemi. Durung ngerti Prabasemi. Durung. Iki menungsane. Kowe dhewe Ayo. gedemu Ora usah kok bacotke. Ora usah kok bacotke bali wae. Aku ketemu karo kowe ning kene. Ayo. Bacot. Karo aku. Bacot bisa Prabasemi. Ayo. Nekat kowe. Kesempatan dah. Nek keprok aja ngrogo mriki. Aduh. Carane keprok iki ngene lho. Aduh. Keprok omong aduh iki. Repot iki. Ayo arep bonggo kowe gage. Ngati bonggo. Gage bonggo. Aja ning kono kowe. Nggih. Padha karo kecelakaan. Age ayo nek wani kowe. Lang bonggo kowe. Wani muroyo anake. Gage. Aduh sampean. Pangapunten Pak. Ora kondo kowe iku. Kowe iku mau tulak kondo. Iki loro tenan iki. Monggo Kang Mas. Monggo untuk Pangapunten nggih. Mati ya. Sing diajar kono malah iki, Pak. Nggih. Gugup kula gugup. Kok kita nggale sampean niku kok. Kowe mau nene ndi lah dul. Kosok. Hei, ayo.
Ayo, bantah sini. Nah, ora bantah ajar jeneng ayo. Sing bener. Sempatan. Tangan. Tangannya dibondo kok. Lali ra ento. Ayo. Ding. Songaro kowe. Songaro kowe. Wani mu keroyokan. Ijen padha ijen. Aduh, loro tenan. Diboto. Ayo. Ati kapan kowe? Isih kumalungkung. Ya wis, isih nantang karo ngakoni kalah mergo wani mu royokan. Tinimbang kok piloro, mesti pateni wae. Kowe njaluk mati, ya. Kowe njaluk mati, ya. Mati. Minggir. Engko. Rene, Pripun? ki mau mbok apakno? Kula wonten malih sandang. Ngajar kowe. Sing perintah kowe sapa? Sing perintah kowe sapa? Marono sapa? Golek golok. Niki lho, Kok angger plang-plang. ngapunten ne. Suwandal ini gak urip hubungan. Sampeyan iki lho. Apa? Kenging menapa dika nyandhek. Kangge ngrupi mejipun Prabu Semi. Yer. Nek panjenengan mejahi Prabu Semi, badhe getun lan keduwung ing winging. Dununge manggen pundi kula gaget getun. Prabu Semi wonten Demak. Kula ibarataken kados timun bunge jaga ibu. Nyek kowe. Nyek, menang. Kowe iki dibondo omonganmu kok isih sengak kesal. Ajar kowe. Raji misan malah. Menawi panjenengan mejahi Prabu Semi, boten ngertos kringgian Demak. Kados ngaten. Kalangkung prayogi Prabu Semi punapa? Prabu Semi dipun lebetaken wonten ing pakunjaran. Nek esuk diko mati mengene awat dipepe. Nek pun garing disrepno cenggo campuran jagung. Apa rumah kamu? Mati kowe. Iki dina apes. Waron, Nggih. lebokke pakunjaran. Restu akan dulu. Ayo, lono. Yen Cara tiang batik sampun katon ning ngiringane. Menika sowan meh badhe nggih. Nanging katuran pirsa, Nanging pripun malih? ingkang ngregem Partisara. Serat kuwaos Demak Bintara. Menika mboten Sultan Trenggono. Lajeng sinten? Ratu Semenanjung. Randhanipun Pati Yunus Adipati Sabranglen. Sak menika Mapan wonten ing Panti Jepara. wonten Panti Jepara. Panjenengan saged kuwaosi Demak dados rerean wonten ing penangkan menawi penangkan kecondhokan Ratu Semenanjung. Matur sing sumbangun. Menika kados ngaten. Ratu Semenanjung lan Partisara badhe kula colong. Mangke nggih. Badhe tindak Wonten Panti Jepara. menawi Wontenipun Ratu Semenanjung lan Partisara. kula ibarataken kados tiang nekat ibarat kados kendhang. Panjenengan menika dipun agem mengsah. Nek panjenengan badhe jumangkah piyambak nyidra Ratu Semenanjung saking Panti Jepara. Dereng mlebet pun dikepung prajurit. Ajeng sinten ingkang kapatut nyidra Ratu Semenanjung? Kangge ngawis tarani sampun ngantos dipun mangertosi tiyang Demak. Candrawati, Candrasari dipun utus tumuju Panti Jepara. Matur sesumbangan. Candrasari lan kowe Candrawati. Si kula kanjeng. Ora tak ambali maneh wis keprungu dhewe. Katon kedah ngopo timun panarwan. Calon Ratu Semenanjung lan Partisara. Apa? Yer Kalih rantos pakabaran
Condrosari lan Condrowati. Kula aturi katemuan ing penarukan. Monggo kula derek. Rasane atiku yo panci keng koyo ngene ya kelingan karo Dimas Karepin. Nek nggo isin ora ono kancane kuwi gelek. Monggo Kang Mas Sunan hadiri lagi wae tindak ning Masjid Agung. Panci sepi keng koyo ngene kok njeraku kelingan karo Dimas Karepin. Saiki wis kagungan garwa ora ana liya Kyai Ratu Kambang. Duh kok angen-angen pisine mung taskar kelingan wae. Wewayangane Dimas Karepin kok ora bisa tak ilangake saka atiku lan mripatku. Ning kok yo angen-angen keng tanpa teges. Mergo saiki Dimas Karepin wis kagungan garwa, beda saiki aku yo wis duweni garwa ora ana liya Kang Mas Sunan Hadirin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa ya? Kula Kang. Mas Karepin. Dimas Karepin to. Ijih kula Kang. Apa kok sliramu kangilan tindak nyang Panti Jepara, Dimas? Kanggo Ratu, estunipun ngantos kula suwan wonten ngersa panjenengan, jalaran kula kapang kalian panjenengan, Kanggo. Aku ora butuh kok kangeni, aku ora butuh kok kapangi. Tur meneh tawene ngerti ya, Dimas. Nggih. Nek dina iki aku ora bisa nampa tamu. Ono bali? Oh, ngoten. Jih, Kang. Boten dados boyo pangapa. Cetha menawi to panjenengan wekdal sak menika boten kersana kalebet kula jekap. Menika kados ngaten boten wonten ginanipun menawi to kula cumandhak wonten Panti Jepara. Kepareng kula nyuwun pamit badhe kondur wonten Demak Bintara, Kang. Dimas Karepin arep nyang endi, Dimas? Wangsul wonten Demak Bintara, Kang. Dimas Karepin lho yo. Biyen nganti saiki kok yo pancet wae. Disolusi sithik bae kok yo ora kena atimu kuwi, Dimas. Sedaya sampun cedhak, Kang. Bilih panjenengan menika boten kapang kalian kula. Dimas Karepin, Nggih. biyen nganti saiki lalakon rikala semono isine muntasang ndek bubel nang rasane kampung Kalinyamat. Nanging rasane atiku kurang gambarake, Dimas. Mergo saiki sliramu wis kagungan garwa sing luwih ayu, luwih enom. Lho, kang mbok rumangsane kang mbok wis tuwa, Dimas. Leres menapa ingkang dados ngendikanipun kanggo Ratu Kalinyamat. Kula sampun gadahi garwa boten wonten sanes Mas Ratu Kambang. Nanging saben dintenipun kula tansah cedhak kaliyan Mas Ratu Kambang, nanging ati kula tansah kapang kalian panjenengan. Kula tansah emot dumateng panjenengan, Kanggo. Iya, ngono kuwi tenan apa wong trimo nyenengake atine Kang Mbok, Dimas? Sedaya menika saestu, Kanggo. Ngantos wedal sak menika kula tasih nggadahi raos tresna dhumateng Kanggo Ratu Kalinyamat. Dimas Karepin, aku dhewe gumun lho, Dimas. Perkawis menapa, Kang? Iya, aku saiki wis kagungan garwa Kang Mas Sunan Hadirin. Jin. Padha wae sliramu ya kaya ngono wis duweni garwa Nyai Ratu Kambang. Ning wis mono, Dimas, rasane atiku kira bisa tak ilangake. Katresnan kang rikala semono nganti saiki, prasasat malah tansaya ngrembaka. Raketan piye wae ya, Dimas, aku njaluk marang Dimas Karepin. Aja nganti selawase ngalihake marang Kanggo ya, Dimas. Panjenengan boten serta perkawis menika, Kang. Selaminipun kula badhe tresnani kaliyan Kanggo Ratu Kalinyamat sinaos kula sampun nggadahi garwa Mas Ratu, Kang. Iku medal sak menika kula saged pinanggih kaliyan panjenengan. Kula kepengin lelungan samudraning asmara barengan Kanggo Ratu Kalinyamat. Dimas Karepin,
Dimas Karet. Kuwi tenan kok cah bagus. Gegarane wong akrami. Ya kaya ngene iki sing ra bisa dilalekake kanggo Dimas. Pancen kabeh kuwi bener kok Dimas. Yen gampang luwih dini gampang cedak langkah cah bagus. Dimas Karet dirasane kanggo Isla ora sabar pengen nglatini Kang Slira lho Dimas. Semanten ugi kula Kang. Mugi kepepet jalan atusi Kang. Assalamualaikum. Pak ala sik. Lho kok kaya suarane garwaku Kang Mas Hendiri. Kang Mas Sunan Hadiri. Mati aku iki piye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ala. Itu pundi Kang, Mbok? Dimas Karepet. Yo. Lah wong lagi sepisan karo aku kondur iki piye, Dimas? Dimas Karepet, kori mburi kaya ana jutulane. Wonten jutulane pun. Kori mburi kae bae, Dimas. Kula nyuwun Waalaikumsalam. Dimas Karepet, aduh. Nggih. Waalaikumsalam, Kang Mas. Jis. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kono Dimas. Hati-hati cah bagus. Garwaku ki piye to yo. Lho kok adnyarep monggo Kang Mas. Lho nggih. Alon-alon panjenengan ki watuke dereng mari kok nggih. Monggo Kang Mas. Masya Allah, Yai Ratu. Monggo mriki. Oh, Yai Ratu. Wonten menapa Kang Mas Hendiri? Ana uluk salam rambok wangsuli, mbok buat nilaimu dandan. Ki karepmu piye? Mboten ngaten Kang Mas Hendiri. Lah katemben kula menika dandan gugup dereng rampung panjenengan kesesa uluk salam. Lho nganti kula niku bingung kabeh le mangsuli. Alah, yo dandan. Nggih. Abang bayi. Iki mau barono tamu apa piye? Mboten Kang Mas, mboten wonten tamu. Lah kok tegesan rokok kateng blader iki rokok sapa? Alah nggih monggo mriki Kang Mas Hendiri. Apa? Sing kebangetan niku abdine panjenengan. Ngapa? Pun kula kandhani bola-bali. Nek aja nganti ngrokok kuwi ngrogek awakmu dhewe. Lho kaya ngoten niku lho kok tesih panggang rokok mawon. Bocah-bocah kuwi ngerokok. Parmen niku lho Kang Mas. Astagfirullahaladzim. Uripe sampeyan niku ndableke mboten karuan. Lah iki Dawuh. bocah-bocah kae padha durung nyambut gawe. Nggih. Padha ngerokok, ketagihan, engko lereke mesti colong jupuk marang darbe elian. Lho, sapa? Sing ditutup sapa? Nek aku karo kowe mergo sing dipasrah iki aku lan sliramu. Nggih, Oh. Kang Mas. Kok enggak Lho napa meleh panjenengan ki nek nyawang kula kok mengisor mendhuwur. Lah iya ana uluk salam gati wangsuli. Wonten apa Kang Mas? Alehmu dandan ki mau ngilu ta ora? Lho,
pun sedet lho Kang Mas. Ora ngaca. Sampun. Wis ngaca? Sampun. Lumrah lipen ki manggone nang ndi? Iya, panjenengan iki ngejak Gojek. Ora. Lipen ki lumrah nggih teng lambe kok nggih. Lah nek lumrah iki ning lambe ki ana Nggih. lipen kok ana ning pipi, ana ning kuping iki sing ngeker-ngeker sapa? Nggih napa pripun Kang Mas? Masya Allah. Anu Kang Mas. Anune sapa? Iya, iki mboten ngasangaken. Nyuwun sewu, rasa gadah penggalian neka-neka. Kula niku wong wedok sing jujur-jujur, mboten tau ngalor, mboten tau ngidul. Wong kula tresnani nggih panjenengan piyambak. Ampun kesesa duka Kang Mas. Niki wau gugup lek kula dandan niku panjenengan kesesa uluk salam nganti meleset kabeh lipstike kula teng lambe. Oh nggih, panjenengan ki nyawang enten apa? Niki nyamping sing panjenengan Karmi niku lho Kang Mas. Wah, Langene panjenengan ngene iki nyamping niki. wis ora dijarik liyane. Lho. Jarene panjenengan ki ngendika nek kula ngagem nyamping niki disawang ketok sedep, ketok sedet. Lah nggih. Aneng wong jarik teles ngene kok ya mbok enggo. Teles pripun to panjenengan? Jarik kaya ngene kok abya ya. Masyaallah. Alah. Pangapuntenipun nggih Kang Mas. Niki wau wonten abdi ngaturi unjukan. Lho dereng kula inum unjukanipun tumpah niki. Niki teh manis kok Kang Mas. Lho nggih. Teh manis. Dudu. Saestu kula niku. Dudu. Lho. Dudu napa to panjenengan iki? Nek ambune eling nek iki. Lah terus. Lah terus. Jenenge lali aku. Iya panjenengan iki mboten sak Gojek kaya ngoten to. Astagfirullahaladzim Yai Ratu. Napa? Aku lan sliramu ki ning Panti Jepara ki dituwakake. Lah nggih. Tindak sak pecak rembug sak klimah iki ditulat kabeh para santri. Leres. Lah kok kowe iki wong tuwa kandel mulai wedhaan nek 3 senti niki layakno. Mboten ngaten Kang Mas kula niku menehi contoh bocah-bocah. Alah. Ingkang sampun gadah garwa, mameri bojone, mboten kok mameri wong liya. Lah niki nek disawang ketok ayu ketok sedhem nggih panjenengan sing nyawang. Iya ketok ayu wong lipen teko kuping teko pipi ra ketok ayu. Pangapuntenipun ya panjenengan ki mboten sangaten monggo. Lenggah. Monggo lenggah Kang Mas. Yai Ratu. Dawuh. Awake dhewe iki wis tuwa. Nggih Kang Mas. Saben sore coba yen santri fatayat padha mlumpuk kae awake dhewe aweh piwulang sing apik. Mongko nek kowe ijen njur dandanmu brai ya kena ning sing sak madya wae. Oh, ngaten. Iya. Nggih. Assalamualaikum. Wonten tamu Kang Mas. Sinten nggih? Wah, layak kok perenjake ganter keteso. La ilaha illallah. Cih kula. Dimas Karep nggih. Dawuh kula Kang Bo. Kabare yang Kesultanan Demak kepiye cah bagus? Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan Kang Bo. Keluarga wonten Kasultanan Demak Iya. antara kalis ing sambikala. Kosok wangsulipun kados pundi wonten Panti Jepara Kang. Padha Dimas ning kene ya kali Suranara beda apa-apa. Biyen nganti saiki aku ki gumun sliramu lho Dimas. Mun perkawis menapa to Kang? Biyen nganti saiki biyen Joko saiki wis kagungan garwa. Iya. Lho kok pancet dek. Kaya to. Kapan kuwi lho. Dawuh Kang Mas. Wonten menapa to? Diundang bojo kok orang kerepes blas. Alah. Lah kok panjenengan ngundang wonten napa? Sing kangen ki ora mung sliramu dhewe aku ki ya kangen. Lah ngoten kok mboten ngendikan jeneng sedulur dangu mboten ate swanting Panti Jepara. Kula nggih kangen lah kok panjenengan ki aduh nyelo-nyelo panjenengan dadi kangen. Kangen. Nggih mboten napa-napa nek panjenengan kangen padha-padha dulur kok nggih. Lah iya. Dibageke Dimas Karep ya. Masa aku orang kerepes blas. Senengane kok. Yai Karepet. Kelan atine lho nggih. Gone tindak ning Panti Jepara iki mau mung ijen apa ana kancane.
Lho pesan ki gak ngendikan to Kang Mas. Wis omong ngene malah mau mundak mantuk tok ning kowe malah kaya siwurane panteke ngono. Kang Mas, panjenengan ki piyayi kakung nek ngendikan ki mbok rondok swara sithik. Aluse mboten karuan Dimas Karebet niku lho mboten pireng. La ilaha illallah kaya ngene cik kurang kasar, kaya ngene kok kalusen Yai. Piyayi kakung kok aluse ora karuan nek ngendikan. Yai Karebet. Kang Mas Hadirin. Lho panjenengan ki kok malah payu dhewe niki enten apa? Ya, aku malah kaget. Jangan jenengan. Yai Karebet. Bareng dikongkon banter karo nyenggreng mawon lha Dimas Karebet wae. Panjenengan nggih ngaten kok Kang Mas. Anggenipun ngendika swara sanget lajeng kula kaget. Aku dhewe melok kaget. Jenengan ki kok nggih. Monggo-monggo katuran rendah. Oh iki omahku kok sing manggake kowe. Lah kedahipun. Lumrah iki ya aku sing manggake. Lah panjenengan nggih kula entose mboten mangga-manggake kok. Alah. Yai Karebet. Nggih. Yai Ratu. Napa Kang Mas? Nyawang adimu Karebet tenan. Piyai kok le bagus, tulus, besus leh ngadi busana. Sapa wonge to sing ora gandrung karo si Karebet? Umpama aku dadi wong wedok, iki mesti ya gandrung karo dhewekne. Kula lah nggih. Pangapunten. Ayo gandrung. Boten Kang Mas, umpami kula tasih legan, tertentu badhe gandrung kalih Dimas Karebet piyayi kok le bagus kaya ngoten Kang Mas. Niku Dimas Karebet. Umpami kula tasih legan nek niki nggih mboten wong kula sampun gadah bojo panjenengan kok nggih. Cukup aku kok ya. Nggih. Iya. Tak gemateni nggih panjenengan ora ana liya. Bojo. Ndek bojo barek ngene kok. Barek napane panjenengan iki? Yai Karebet, Dawuh kula Kang Mas. kok njanur gunung kersa rawuh ning Panti Jepara. Rak yo Basuki to? Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan Mas. Suwan kula wonten Panti Jepara kalis ing sambikala. Syukur alhamdulillah. Lagi panen apa? Panen Kang Mas. Iji wedal sak menika wonten Kasultanan Demak Bintoro katemben panen pelem. Panen pelem. Nggih. Alhamdulillah. Senengane Mbak Yumu iki mau ya mbok gawake apa ora? Nggih kula betaken Kang Mas. Mbok gawake. Nggih. Yai Ratu. Nggih, Bener digawake? Nggih. Ya apa mbok pangan? Sampun Kang Mas. Alah peleme kepiye? Pelem Demak. Peleme Dimas Karebet mboten trima gede-gede tur dawa Kang Mas. Gede dawa. Nggih. Kayak naik pelem ning gene Panti Jepara. Alah pelem Panti Jepara panjenengan iku walak. Pelem kok bungkik-bungkik ora karuan kakake panjenengan iki nggih. Ya saestu. Ya wis mbok pangan. Sampun. Rasane piye? Raosipun enak mboten karuan Kang Mas. Yalah, lah aku ya ora mbok ngengei. Tasih wong garwane kok nggih. Syukur, apane? Nika peluke. Telok. Nggih. Iya tak mute ben keloloten, matilah nek aku. Mboten guyon kok Kang Mas. Ngono ki ya ora mbok suguhi. Sampun. Apa? Ya pendak si Adi Karebet niku suwan teng Panti Jepara sing diantu-antu niku mung siji. Apa? Kelangenane jeruk keproke kula lho. Jeruk keprokmu? Nggih. Mbok suguhke Karebet? Kula suguhke Dimas Karebet. Ya, mbok pangan di. Nggih Kang Mas. Rasane piye? Seger tur kempromyos. Aku ora mbok ngengei. Nggih. Apane? Kulite. Ya, bareng ngemut pelok terus mangan kulit. Nggih, kersane seger kok. Ngene, nggih, iki mau mung tindak nglangke wae apa ana kawigaten. Injih Kang Mas. Suwan kula wonten ngersa panjenengan sepisan kula kapang kalian panjenengan dalah Kang Mbok Ratu kalingan. Oh, syukur alhamdulillah nek isin dirasa kangen. Nggih. Ingkang angka kalih kula kautus kalian Rama Sultan ingkang supados kula menika tuwi kawilujenganipun Ratu Semenanjung.
Tuwi Wakmu Semenanjung. Nggih. Nah nek perkara Wakmu Semenanjung iki ya nyuwuna pirsa kang mbokmu jalaran saben dina iki sing caket kan mbokmu. Kang Mbok Ratu. Iya. Kados pundi Kang Mbok? Dimas Karebet, saben dina sing cedhak lelaki marang Wus Semenanjung ki aku. Panjenengan Sliramu pengen pinanggih Wus Semenanjung to? menawi dipun keparengaken kula pinanggih kalian Mbok Ratu Semenanjung. Malah nek ngono ya rasa rasa wedi dilarapke Kang Mbok ya Dimas. Ora apa-apa rasa ya bareng karo Kang Mbok ya Dimas bareng ya. Suwake karo Semenanjung. Kaya tunggak dideng-dengi. Mesthine rangkulan ki lak karo bojone. Lah kok gayok dijak rangkulan malah.